Ngalih nang berita liyane, siji maling bronpit nang daerah Pakal Surabaya dicedhok polisi sakmarine kasil mlayu tepak digibengi warga. Pelaku diringkes polisi nang panggone singitan nang daerah Bangkalan. MA 23 tahun maling bronpit nang daerah Babat Jerawat Kecamatan Pakal Surabaya gagal dicedhok polisi nang panggone DE Singitan nang Desa Labang Sukolilo Bangkalan. Pelaku iki sadurunge sempat melayu tepak aksine DE karo koncone ketemon warga. Sauntara koncone MA yaiku IM kasil dicekel warga tepak kedadian tanggal 12 November iko. IM terus digibengi puluhan wong warga nang perumahan Dreamland Pakal. Pelaku warga Tuban iki raine bedem kabeh. Ketange nyawane kasil diselametno petugas Polsek Pakal sing beber patroli. Teko lambene IM, petugas akhirnya iso ngelacak panggon singitane MA nang Bangkalan. Nang priksoane petugas, loro tersangka kebukten nyolong bronpit duweke salah siji warga sing diparkir nang ngarep oma. Barek nggae kunci tersangka mek butuh waktu gak sampe 5 menit gawe melayokno bronpit korban. Ketange korban sing telat weruh bengok sampai akhirnya warga nguber tersangka. Lah sijine kasil dicekel karo digibengi warga bareng-bareng. Jari AKP Mulya Sugiarto Kapolsek Pakal loro tersangka sik tasai 3 wulan metu teko bui. 3 wulan keri iki tersangka wis ping 3 nglakokno aksine. Nang petugas tersangka ngakoni kepeksa nyolong maneh polahe mari metu bui gak entuk penggawean. Duwe kasil colong bronpit iku digawe ngebeki kebutuhan sak bendinone karo tuku handphone bare iPhone 13. Handphone larang iku saiki disita polisi dadi barang bukti bareng karo kunci sing digawe mbandrek kunci bronpite korban. Dewi Imroatin, CTV.